Astagfirullahaladzim. Ketika Baba mulai proyeknya di kamar mandi. Kok iso banjir. Gak ono suarane kok iso. Yo. Berarti iki rong dek kuras tambah. Look at this. That's your kids. Angkat tangan. Another one more. Boy, you want baby boy? This one already like a boy. Ya Allah, Bril, banget kan kok iso tambah dikuras sih loh. Come on. Terus kabeh banjir iki. Semuanya sampai koyo ngene. Pokoknya agak suarane pokoknya proyek piye lah. Get the ball. Berarti mumet toh. You want another one more baby. No more. No, wait. Already done. Kalau suarane kok suka proyek ning kene kuwi lho. Sembuh banget anak bila janjine kok tawis. Mumet tau kes mumet sembuh kan.